suwuke iki malah kok ya ono ae, heeh. Dan ora kentekan Ora kenaan energi dina iki. lah Ben iya. iki kudu semangat. Iki Iya. pamundutan ono maneh, heeh. Cak Yuda ki mau wis teko bareng ya? Nah, Sampun. sampun. Oh iya. Ya. Sampun katur Sampun nih. monggo pinarak rumiyin, heeh. Oh, iki Cak Yuda wis rawuh wis teko. Gawe apa, Cah? Monggo. Cak Yuda dunggahke sik. Lelipur para warga serampat. Monggo. Dados. Ojo. Asik. Ah. Ah. Dah, dah. Ah. Ah, Hey, hey. Hey, hey. Ah. Dah, dah. Dah. Ah, dah, dah. Hey, hey. Hey, hey. Dah. Dah. Hey, ah. Ah. Dah, dah. Iya. Hey, ah, ah. Rumangsaku kok modele kaya ditukokno dolanan. Iki lho sing kabeh. Rumangsaku kok cengengesan. Rumangsa kok cengengesan. Iki pare dudu janganan. Iki nyambut gawe ora dolanan. Kok lehmu nyepelekne, Kok lehmu nyepelekne. kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok iki lho. Aku ki lho, Aku iki lho. siarno masjid. Innalillahi. Ya. Kaya nyarne wong mati. Lho ora apa-apa wonge ben wedi. Aja mbok baleni, Mas. Aja mbok baleni, Mas. Malah plilak-plili. Malah pilak-plilik. Tak culek kowe engko. Tak culek engko. Rumangsane kaya ganteng-ganteng kok. Rumangsane kok ganteng-ganteng kok. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak raiku kaya tungkakmu. Lho. Ah. Tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu kaya raiku. Lho padha ae. Wae no. Aja kaya ngono.
Aja kaya ngono, Mas. Sandale gua ngidul, Awake dhewe bakal kumpul, sandale gua ngulon. awake dhewe bakal kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto ati gronjalan. Rumangsamu nek perlu aja ijen. Nek perlu aja kowe ijen, Mas. Keroyon sak balamu lak ora. Ah, yo. Guyon, Mas. Lah guyon kok modelmu kaya nantang tenan. Guyon ae. Guyon-guyon kowe. Wis meneng sik aku tak sapet jagong karo dalange. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Dalang. Wilujeng Dalu Mas Yudo. Wah, alhamdulillah wa syukurillah dalu punika Nggih. saged kepanggih kalian panjenengan. Nggih. Luar Ketuk biasa. mana ya Mas ya? Nggih, panjenengan omahe mriku ta Mas? Oh, nggih kene lho. Panjenengan nganggo beskap, nganggo blangkon kok tak sawang ketok ireng, kamu ireng. Iya, lah iya. Apa iki? Iya. Kamu ireng. Heeh. Niki luar biasa niki. Heeh. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Suwe ora ketemu temu pisan ning dusun Sukorejo. Godhong telo ning pinggir sumur wong sak Sukorejo panjang umur. Amin. Godhong telo ning pinggir kali wong sak Sukorejo banyak rejeki. Amin. Godhong telo ngombene es teh wong sak Sukorejo duwite akeh. Amin. Godhong telo buahe nanas wong sak Sukorejo utange lunas. Amin. Godhong telo kabeh to Mas. Wamine banter iki kaya BRI ne joweru kabeh. Ah, kira-kira iya lah ya. Wah, luar biasa niki saestu. Dalam rangka bersih desa nggih Mas nggih. Ya, bersih desa. Sedekah bumi warga masyarakat Dusun Sukorejo. Sukorejo mugi manggih kawilujengan katentreman lan kabahagiaan. Ingkang saaturan malih sedaya warga masyarakat Sukorejo caos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten kelawan dalu kaleres dinten Kemis Legi pramila dipun hormati dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sak ngajeng sak wingkingipun. Ingkang saaturan malih warga Sukorejo gadah niat-niatipun caos kurmat dumateng kaki danyang Nyai Danyang ingkang mapan wonten ing Sukorejo. Monggo berkati monggo. Ingkang saaturan malih caos kurmat dinten 7 pekenan gangsal yah menten kok kopine dereng medal. Dereng Mas. Nah, ya kopine ning guri Mas. Nggih, alhamdulillah luar biasa menika antusias warga masyarakat. Wah, ini patut diacungi jempol. Jan full Mas. Heeh. Dasare mong sak dusun terdiri dari satu dusun 6 RT jumlah penduduk 1850 rondone 220. Lah kok akeh rondone? Mbuh ki akeh rondone tok. Dasar warga ingkang hebat menika patut diacungi jempol Mas. Nggih. Warga masyarakat sing guyub rukun menandakan persatuan dan kesatuan selalu dijaga. Nggih. Sok neng daerah liya niku karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Nah. Tapi nek warga masyarakat mriki jenengan pirsani sedaya lenggah, sedaya jenak anggenipun pinarak mirsani pagelaran wayang kulit. Nggih. Dasar kula nggih mboten ijen. Kalih Bawa kanca niki pesenane bapak sampean, pesenane Pak Kasun. Oh. Kon gawekno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Oh. Lah iya. Ki mas sampean kok gak omong belas to Cak Mondo? Kowe iki jane omong ora. Mbok omong-omongan karo bocange kene, heeh. Kok ngomah nggo cangkem mosok ya gak omong. Ah iya. Kok omah kadung gawa cangkem gak omong piye to maksudmu? Lah wong kok ngomah wis kadung nggo cangkem nang kene ra omong yo. Lah wis dilokne lho iki jare kaya cok bakal. Cok bakal ki ndoke siji lho. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to kok nek pengin kaya cok bakal wong bareng blangkone dibuka nuwun Lah iya, kaya Mbok ibu-ibu pesindan iki padha ngrasani jare ndase kaya lato-lato. lah dalah. Ngawur. Ngawur wong ini kok jare lato-lato. Iki ngono bakso beranak lho. Kowe barang ya melu ngawur. Kok ngawur? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat ndasmu ki ya sapa kok iso sowan ning dusun Sukorejo. Sukorejo. Apa meneh ki mapan gone bapak kepala dusun panjenengane Bapak
Musidi Al Rosid. Wah, Pak Musidi, kula dandan teng mriku omahe sampean sip apik, Mas. Pripun? Sayange mung sitok. Napa? Jedinge renek ciduke lho. Wah, tenan kok ya. Nganggo shower, Mas. Shower apa wong renek showere kok aku pas pipis sing goleki ciduk kok gak enek akhire ben resik tak celupne ngono. Oh. Sesuk ben kok murah jeding. Bolak-balik kula wau dipanggi kare Pak Boh sampean. Sinten? Jak omong ae. Ngoten. Alah kuwi lho tul jainak jai jatul jaini. Wah. Tul jainak jai jatul jaini. Wong ngejak omong wis untune ompong. Kula niki Pak Dene dalang. Batin ku abape. Tapi mboten napa-napa wong marga masyarakat menika ya pengen akrab, pengen kenal. Alhamdulillah luar biasa, Mas. Nggih. Iki ning Sukorejo awake dhewe kan ya seneng to Mas Mandal. Ya seneng wong ditanggap kok. Lho, Kok seneng ditanggap piye to? lah ditanggap ora seneng. Lho maksudnya seneng ke awake dhewe iso silaturahmi ketemu karo dulur-dulur niki kan ya seneng. Ya seneng. Iki acarane bersih desa, Bersih desa atau bersih dusun. sedekah bumi. Sedekah bumi. Kowe arep menehi apa kanggo warga masyarakat Sukorejo? Pangan dhewe renek diwehne wong Sukorejo. Maksude iki didongake masyarakat Sukorejo kuwi. Mudin kuwi ya kon ndonga. Enggak ngono, karepe ki lho masyarakat Sukorejo ben piye ngono lho. Kuwi ben ngono ae. Alah. Sukorejo ki ben maju dikapakne. Disurung. Maju. Dusune ben apik ki lho. Dicet. Dusune dicet ben apik. Kowe ngecat raimu kuwi kok iso. Ya ora entuk nesi. Nesu. Tuh. Maksudnya ki ndongakne kanggo warga masyarakat supayane dengan bersih dusun, dengan sedekah bumi ki kabeh wargane ayem tentrem Allahumma. Amin. Guyub rukun Allahumma. Amin. Sehat wal afiat Allahumma. Amin. Ngene iki lho ndonga sing apik ndongake. napa melih nuwun sewu nggih Mas Dalang. Wulanipun iki kan ya wulan sing apik, wulan Sura. Ya. Sura ki tumrape wong Jawa papan kanggo mesu raga, mula diarani Sura, su ki mesu, ra ki raga, mesu raga utawa wulan kang kebak tirakat. Akeh kejadian-kejadian istimewa yang terjadi di bulan Sura utawa bulan Muharram. Nggih. Terutama pada tanggal 10 Muharram utawa 10 Sura banyak kejadian luar biasa. Kaya to. Nabi Ibrahim terbebas dari kobaran api yang menyala membara-bara pada tanggal 10 Muharram. Nabi Nuh terbebas dari banjir bandang pada 10 Muharram. 10 Muharram. Nabi Yunus terbebas dari ikan paus ya bulan 10 Muharram. Berarti ya padha karo aku. Lah padha karo kowe. Padha karo aku. 10 Muharram iki. Heeh. Aku ya terbebas dari tagihan BRI. Kok iso terbebas dari tagihan BRI lho? Ya terbebas wong ya engko ya nek arep-arepane kok. Modelmu kok senengane ngarep-ngarep iki lho. Napa melih nuwun sewu? Apa? Wulan Sura tumrape wong Jawa niki lak wulan wingit. Nggih. Luwih apik nek kanggo ngumbah pusaka utawa njamah sigaman. Nggih, lara. Terus keris sampean pun sampean umbah. Sampun. Nek tanggal setunggal kalau Tanggal setunggal nggih, nggih. kerisku ya wis tak umbah. Tanggal 1. Nggonku ya wis Kerismu wis mbok umbah. tak umbah. Ning ndi? Lho, ning gone bong, Kerismu lho mbok umbah ning ndi? ning gone bong. Bong ndi lho? Bong Gedang Sewu kuwi lho. Duh mata. Iya, apa Ya Allah Gusti. Wong koclok. Ngumbah keris ki ning gone empu. Ngumbah keris kok ning bong Gedang Sewu iki keris apa lho? Lah ning kono ora mung empuk, Lah apa? malah empuk. Wah, Nek pengen sing tuwek-tuwek aja ning bong. lah nang ndi? Ning kandangan gone tambi lho, tuwek-tuwek. Sampluk bosok. Apale. Wong kok dijak omongan serius kok ora iso iki lho. Iki para pini sepuh kepareng pinarak lenggah. Bapak iki lho, Bapak Superman dadi polisi. Pak polisi kok Superman. Asmane iki lho makane kok iso Pak Superman. Pak Suparman kok iso Superman. Lah ya apa ngerti bedane Pak Suparman karo Pak Superman? Loh, yo bedane apa Pak Sup? Bedhek ento bedane Pak Superman karo Pak Suparman apa? Superman kuwi
film nang TV. Lah terus, Lah Pak Suparman polisi. alah kuno kabeh wong paham. Kowe roh bedane Superman karo Pak Suparman? Bedanya apa Superman karo Nek Pak Superman kae Ya. nuwun sewu nganggo celanane ning nggo jero, Heh. sempake ning jaba. Superman? Superman. Ya tau ora Superman ta? Ya. Sempane terus sempakane kene. Sempak. Lah nek Pak Suparman iki celanane sing ning jaba tapi aku mbuh urung ngecek sempakan apa ora gak ngerti aku. Bedane kuwi. Oh lah bedane ning kono to. Perkara sempak tok. Mulane ana ing wulan sura, wulan sing penuh kebak barokah iki awakmu kudu melu seneng. Tirakatan, Mas. Lah iki ora tirakat tok. Tirakat ning ya sambi ndonga. Napa mleh nuwun sewu nggih Mas nggih. Nggih. Wong awake dhewe nderekno Mas Dalang lho, Mas Andika lho. Wong Ya. piyayine ganteng gagah, kok gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur ngono gedhe dhuwur. Lha apa? Oh kaya ceret iso. Oh. Gak sampluk bosok wis kok. Enggak, maksudnya walaupun wong iki cilik, tapi dengan nganggo busana sing kaya ngene ya katon endah, kadon eci. Kowe iki marae ora ngrungokne ora gatekke dawuhe para pinisepuh. Piye? Para pinisepuh lak wis nate dawuh to. Ajining diri, Saka lati, ajining raga, saka busana, ajining awak. saka tumindak. Wong ki nek ajining diri saka lati nek omongane apik, suarane apik, payune mesti larang. Ajining raga saka busana nek busanane apik, payune ya larang. Contone enek. Piye? Mbak Pesinden. Lah, Suarane becik, suarane apik, busanane ya pantes nganggo kebayak, nganggo jarik. Iki suarane apik, busanane apik, payune mesti larang. Kuwi wis mesti, Mas. wis mesti iki. Mesti. Alah ya ora mesti. Lah kok ora mesti lho? Kowe ngerti sapi? Ngerti sapi ora? Ya ora to sapi. Kayak nganggo klambi apa ora? Sapi ya ora klamben. Ngerti suarane sapi? Ya ora. Piye? Wah, ngono. Kayak apik apa elek? Ya elek. Lah ngono ndek bedek besar kae lho. Sapi siji ki iso payu 80 yuta. Kayak suarane mung moh elek. Tur ya ora nganggo klambi, ora nganggo sempak. Lah sinden. Lah iya ya. Sanane apik. Berukut kaya ngono. Suarane Suarane ya apik. Ora apik. Payu. 80 yuta apa payu? Ayo. 500 lho mentok. tak sampluk iki lho pelecehan ngene iki. Gak seneng aku ngono iki. Lah kabeh-kabeh wong pestekne kok. Ora kok ngono sing tak karep. Ngene iki kan nuwun sewu. Ngene iki Lah iya. menjatuhkan harkat dan martabat Lah nggih. seniman. Lah Iki budaya lho, Mas. Budaya adiluhung kok mbok sepelekne iki lho. Lah menungso kok mbok padakne karo kewan iki lho. Lah wong menungso iki lho ya cek kalah karo kewan. Ya aji menungso to. Lah, Wong menungso ki makhluk ciptaane Gusti sing paling sempurna. Kok Aji iso? menungso timbang kewan. Kowe lho cek aji kewan. Lho kok ngelokne iki lho. Lho, kowe ngerti walet? Ngerti? Walet kewan to? Iya, kae lho. Ilere sekilo payu 3 yuta. Jal, ilermu tak adono. Terus mbok iterno. So sinten tumbas iler? Sapa sing arep nuku? Ayo. Ayo ingah-ingih kowe. Ayo, piye? Walet ilere payu 3 Telung yuta. yuta. Itu 3 yuta. Sekilo 3 yuta. Heeh. Oh. Lah ilermu mbok tak adohi mbok iderne. Sapa sing arep tuku? Iler, monggo tumbas iler. Sinten sing tumbas iler? Ora enek Oh, ya, enek sing nuku. Ya bener ya nih Mas. Lah iya. Ya nih. Aja meneh kok karo kewan. Lah Apa? iya. Karo kentang lho kowe aji kentang. Lho, aku menungso kok mbok padakne karo kentang lho, peh ndasmu kaya kentang. Lho, Nyatane kok nyatane aku karo kentang kok aji kentang. loh, kentang diwadahi, dipikul, gawa ning pasar, dinyang wong. Lah terus, Lah kowe dipikul, sapa sing arep nyang batang? Lah. wis ngene iki lho Mas nuwun. Bener sewu. tapi kleru iki kuwi. Bener tapi kleru. Lah iya. Kok nek repot to pancen omongan karo ndas gundul iki. Lho, nyatane ya ngono Lah ora nyatane ngono lho, ngawake dhewe iki kan nuwun sewu lah nek nggon pakliran wayang kulit iki kan budaya sing adiluhung. Bener. Tembungmu saklimah, tindak tandukmu ki kudu sing sarwa ngati-ngati sebab wayang kelit ki jar wayang wae jarwa Wayang dosoke warisane eyang. Wayang Wayang kuwi warisane eyang, Warisane eyang. wayang kuwi ana sing ngarani wajibe sembahyang. Sing mulane sinebut Kiai Dalang. Iki kiai lho, rumangsamu Mas ya kaya ngene. Iki kiai.
Ki Mbah Kyai. Iji. Kok panjo kaya ngene iki. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang sing luhur ayo digawe, sing ala ayo ditinggalke. Mula dalang iki gawean sing abot, aja nyepelekne kowe karo dalang. Oh, kuwi lho. Dalang kaya abot. Dalang gawean abot. Lah apa ngangkati gamelan abot? Apa nata debok? Dalang kok muni abot. Wong dalang teko-teko lho karo lungguh ngene lho. Oh, cek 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 cek. Ngono lho. Selawe lho ora oleh dinyang. Lah. Cangkeme iki lho kok iso. Dalang iki gawean abot. Alah lah, ya ora abot teko kari lungguh kok ora ngangkati gamelan ora nata debok kok abot. Lho tegese abote dalang iki melek tekan pada esuk. Ya gone apa turu? Wong ya melek teko esuk. Nyuwara terus. Lah sindene apa bisu? Wong ya nyuwara teko esuk. Piye tebecah iki kok iso? Kok abote iki kok gak angkat-angkat gamelan, gak nata debok. Maksudnya dalang ki tugase iki lho, kewajibane dalang ki abot, sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang dul. Ya ora. Oh ya ora lho. Suksesnya pagelaran bengi iki ora tergantung dalang. Lah tergantung apa? Tergantung genset. Lho, enek dalange, enek yogane, enek sindene, nek renek gensete, apa arep garingan. Pedhot gorokane no Mas. Berarti bengi iki acarane sukses ora perkara dalang. Ya ora. Perkara apa mau? Perkara genset. Oh genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting ya solar. Enek gensete gak enek solare apa arep mbok uyuhi solar apa gensetmu? Bingung kowe. Lah nek ngono kuwi sing penting ya ora solar tok. Lah sing penting apa? Sing penting pom. Lah kok sing penting pom? Enek solare, enek pome, leh marep tuku nang ndi? Oh, nggone bakul lombok. Ora enek. Berarti sing penting ya pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek lemah, gak enek bumi, mbok encepne ndi pommu. Oh. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Lah. Ih. Heeh. Mbok parakne mrono ya entek kok iso. Pokoke randang rono ya sewengi utuh mengengkel-engkelan tok. awake dhewe malam hari ini sing luar biasa. Luar biasa. Minimal dengan bapak ibu sing kepareng rawuh, awakmu kudu iso nyuguhi pagelaran sing apik supaya warga masyarakat iki kegugah atine, kedudut rasane, seneng penggalihe iso nonton pagelaran wayang kulit, tur meneh disiapi pesinden sing sakmono akeh. Lah, umpama diwenangake milih, kowe milih sinden sing endi? Oleh ta? Ya oleh ta. Oleh milih sinden. Oleh milih sinden sing paling mbok senengi, sing paling mbok cintai, sing paling mbok sayangi. Dadi survei sik. Iya. Endi? Iki. Alah matane. Iki lho iki wates iki mrene lho, kowe karo kene kok pengen pedang-pedangan. Lah iki apa dudu sinden? Iki wiraswara. Kok manggone amor sinden? Yo ora, iki lho sebelah kono ngantek kene tok, kowe milih sing ndi? Iki lho. Iki lho. Iso kimplah-kimplah kaya duduh gule. Wah iya, disawang ketok piye? Ketok. Nggih. Sing niki, sing niki. Anu angsal to, Mas? Oh, moga. Ya aturi jumeneng mboten napa-napa nggih. Nggih. Totok. Totok. Wah. Maneman saci seswa konen. Wah. Awake dhewe bengi iki kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan segara madu. Ketemu karo wanita sing ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datanemu kalyen Cinandra pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing eja wantah. Wong kok ayune kaya ngene jegane kambil ijo
bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok, lencir kuning marati sapa wonge ra pengen nyipok. Kok iso? Mbak Cipok piye, Dal? Tak cipok muni. Munine piye? Puk. Jajal apa piye? Tak tenani lek aku. Ya tenani no, rumangsane. Masane ora wani kok. Larang brambang. Larang gampang timbangane lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Pecute di sebelahne. Wis kebacut kapakne. Sepet-sepet sawone entah. Dipet-pet wis ra betah. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikai karo panitia? Urung. Walah. Sari. Karo ngelingne ya ora apa-apa. Iki lho ketemu karo seorang wanita cantik, apa yang kamu lakukan? Rambutnya ngemak ngembang bakung, bathuke nyelo cendani, netrane blalak bawang sebungkul, katon ayu. Apa iso? Rambutmu kang ngemak bakung, iya, bathukmu kang nyelo cendani, betul, alismu kang nanggal sepisan, lambemu kang nyigar bokong. Sik, cangkem apa iki? Mosok enek lambe kok nyigar bokong. Ayo, iki lho. Lambene nyigar jambe. jambe Ding. Lambe nyigar bokong lak ketok nyawaprut. Modele kok iso. Ketemu dengan wanita seperti ini apa yang kamu lakukan? Boleh dengan bahasa Indonesia, boleh dengan bahasa Jawa. Kita luwes sajalah. Ya silakan. Oke, tak kenal maka tak sampluk. Nyamplok ndasmu. Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Asmane sinten, Mbak? Iki asmane wis mari, karek watuke iki lho 2 minggu gak mari-mari. Kok Maksudnya? penyakit kok? Lah tekokmu apa? Jeneng. Lah jenengem ngono kok asma. Jenengem sapa? Nggih, jenengem Dinda Cantika Risma Budiana. Dinda, Mbak Dinda. Panjange sapa? Mbak Dinda. Sapa? Panjange Mbak Dinda. Alah. Kok iso rapal kok iso Mbak Dinda. Mbak Dinda. Asli dari mana Mbak Dinda? Kediri Ngurah. Oh, dari Gurah. Nek suaramu pengen apik dolano nggone Mbak Dinda ben digurah. Digurah iki kapane? Gurah suarane kalau ben apik goblok kok iso. Ini loh coba kamu rayu bisa enggak? Oke. Sik tapi blangkonano sik ben ra gumoh aku. Oh iya sorry kok lali Berarti aku. kok- Layak. Ketek cahayane lampu ku gelap lho. Ndas karo blangkon kok gak rukun iki jane. Ben rata ngono lho karepku. Kok ketok gembira ngono lho. Sewenang gembira modele kok apa meneh ketemu karo Mbak Dina kok leh ceria ngono lho. Ceria matamu. Apa? Iki lho blakon iki matane dikai fresker. Lancar. Layar arek ngono ku lho. Ini mas. Lancar. Kanca-kanca ki ngerti nek ndasmu ki masuk angin. Mulane dikai presker ben ora masuk angin. Lah sing salah ya kowe dhewe kok. Kok salah ya? Nganggo blangkon ya lodo lho. Bloken lho. Wong ngene ya mbok enggo lho klodo kaya ngene. Mbok enggo ae iki lho. Asline ora lodo, iki mau kok ngomah ya pas. Lah kok malah klodo? Bareng teko kene iki lho, hawane adem. Lah terus Ndasku malah mungkrut lho. ndas sok mungkrut sik tak ganjeli sik. Ngene to diganjel ki lho. Caya. Alah, padha karo di Ah ngene lho kan kaya buta dewa to kowe. Yayi Werkudara. Kaya buta dewa lho kowe. Yayi Werkudara. Yayi Werkudara. Ini lho ada ketemu dengan Mbak Dinda. Minimal kan kowe wong lanang. Oke. Iki kan wong wedok. Wong wedok. Harus dikapakne ta. Ya digandring. Gandring gandrung. Gandrung. Oh digandrung. Ya silakan. Pelok apa selindro, Mas? Sebelum digandrung tak rayune dhisik. Silahkan. Puto Dewa Gandrung iki. Mbak Dinda. Dawuh Kang Mas. Kamu punya uang 2000 enggak? Buat apa? Buat apa? Buat parkir hatiku ke hatimu.
emange. Bocah rupane kaya nyambik ngono kok iso. Kok nyambik? Lah apa? Asu. Mbak Dinda, Dawu. kamu punya rumah enggak? Punya dong. Kamu punya rumah, aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Iya, opo? Sing penting tak tekok penonton sih. Priwe rek? Niki pantes napa mboten Bapak Ibu? Pantes. Piye jajal? Pantes. Tekokane net ta wis budek. Tekoni pisan kas, Mbak. Niki pantes napa mboten Bapak Ibu? Sebelah kono musuhku kok. Ya jajal sebelah kene. Sebelah kono jajal. Kula kalih niki pantes napa mboten Bapak Ibu? Mbok sitok muni pantes nyapa lho. Kok kompak gak pantes kabeh. Sindane tekok lho Agus mbir bareng lho mboten. Bir. Maksamu. Oh, masamu to bir. Silahkan kamu gandrung kalau bisa, boleh. Nyuwun slendrone, Pak. Wah, edan tenan. Kun gamelane. Kaya oleh disuwun. Songo apa nyuruh? Nyongot. Alah. Curut. Nyongot. Songo. Nyongot. Songo. Apa iki? Sik to sing becik, aja koyo gandeng wong stroke ngene. Piye terus ngene? Ngapur ngene kok stroke lho. Iki ora stroke. Iki ora stroke. Iki ngono kencing manis. Wis mari. Lho diamini Caca, diamini. Nyapa Mbak Amini? Nyapa Mbak Amini? Lah ben anu kok iso. Oh, wis kok ndodok diamini bareng. Oh wis ternyata. Wis kok. Mike aja cedak-cedak nek suarane ben lah ben ora bengong nemen. Kang. Nadyan wujud kuwi ta mesti Karep marai ya. ora kok ngono ya nesu. Aku lho wis hafal sing gandrunge aku kok. Iya. Si Memanismu kang ujiwat. Alah malah. Jula-juli lho kok iso. Memanismu hangu jiwa. Sing gandrung aku apa kowe? Awakmu tapi keliru mau. Mau mbok warai wong aku sapal kok. Iya Mas. Lho. Ketoprakan Mas iki kan nang Kediri. Ketoprakan cara Kediri iki Mbak Dina iki dadi apa kuwi Dewi Sekartaji. Kowe dadi Panji Tengkorak. Apa enek toprak Panji Tengkorak? Kuwi Dewi Sekartaji gandengane pra ya Panji. Panji Asmara Batang. Bangunan. Siapa dah? Panji Asmara bangun. Oh, Panji Asmara bangun. Ayo ngun. Kempul ngun. Kempul ngun. Nah, memanismu edan. kangu jiwa. Suarane apik, raine sing elek. Diomongin nek pengen apik dicet koe. Kaya nesu. Tapi tak emper-emper nek kembarane lho nek ini. Sapa Mbak kembarane? Mas Ambon. Iki Ambon. Alah Ambon. Ireng, kamu ireng. Ngapo enggak tak nusul barang. Kon ning omah tunggu lawang kok. Kurang maju sithik iki ne. Mas, wis toprak dadi apa mau? Panji Asmara bangun. Lah nyapa kok gawe surjan iki kaya lakon toprak Mentaram Yogya. Iki Kediri ya Panji ya Kligo to Mas. Lho, Kligo. Klamben ra oleh. Ora oleh Kligo kita Mbak Dina ya to Mas. iya no. Kligo. Adem lho. Alah wong toprak kok ya perkara adem kok bingung. Kligo. Toprak iki Totalitas lho, Mas. Klambene mosok ya ora oleh ngono. Lho, Panji Asmara Panji lho. urung usum klambi. Kediri. Kediri, Mas. Duh. Lah kok malah kayak jangkung ngene. Agawe. Toprak po wayang wong. Jarimu ketoprak. Lah nyapa Dewi, gawe kotang. Kotange lho. Apa kotang kontrakku semua gitu. Dadi Gatot Kaca. Lah iya. Mosok ngene ya ora Ya oleh. dicopot. Ya dicepotno. Toprak Kediri lho.
Monggo Bapak Ibu ingkang badhe ngersakaken tetelan monggo. Dakel campuran sop monggo. Tetelan untumu pecah. Lah ngono kok iso wis Urip kari balung ya. Wis kaya Panji. Nuwun sewu Panji kan muncuke ning arep. Sari. Elastis Mas ndasipun dadi dibentuk pripun mawon saged. Oh ngoten ya, heeh. Angel lho pesen ndas ngeten iki. Pun wis sapi iki. Pun wis. Niki nek usul mudan-mudanan aman Mas. Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Nggih. Ngerti bengi niki lho Mas. Rayo enek empere lagi. Nah, iya. Ayo wis persis Panji iki to Mbak kaya Panji. Jeles. Ngarepane jan kok terop. Kaya terap jare. Agawe runciting galih. Alah gale. Arep marahi. Ora. Nesu lho, ora. Oh ya pinter-pinter dhewe. Ora. Lungguh. Nggih Pak, nggih. Aku yo lungguh. Lho. Aja kowe melok nembang kok. Jak ngomongan to, masuk wayang kowe. Ya. Ketoprak iki. Yayi. Ah. Moro gaget caket ngomong kakang Yayi. Wih. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodo utang ludira sedumuk bawuk senyum. Lambene iki lho tak sewampluk besane kok. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Walah, bathuk kok iso. Wong kae yo enek bathuke kok. Lara apa kang sinetya Ladala. Alah. Piye ta kowe iki? Jare larang blambang timbang lombok. Ah iya. Dal, kowe iki lho nyapa? Lagi piye to terusan iki? sikilku ceklek langsung. Lah kowe iki wong lanang ya kudu kuat mandak yo enteng lho kok iso. Enteng piye kaya ngene kok enteng. Lah piye kok iso geblak lho jarene kuat. Lah yo. Lah yo sak kuat kate wong lanang nek wong wedok ki lungguhe ndang plek. Menak. Alisnya ya menak. Lah kowe mau piye? Langsung mang ngap. Ya jajal nek ngono jajal nek. Wih, iya, awas hati-hati lho, nek keri lho. Aduh. Hei, Nyapa? sik. Nyapa? Dengkulku sampe mlebu. Wong edan iki kok iso. Rasa pangkon-pangkonan. Wong cengeset. Dal, nuwun sewu. Mas Dalang nuwun sewu. Nggih. Iki apa tendel kok enek ngene iki niki? Iki caplak. Saya pira? Loro lho. Aku ya duwe ngono iki caplak lho. Awakmu duwe. Oh iya duwe lho. Awakmu duwe apa ora? Alah. Wah. Kowe karo aku tok ae. Iki ora itu. Ora oleh. Menawa ora duwe Ya engko lek pengen roh duwe apa gae nek mburi. oleh. Ya. Ya, onan. Bapak, Ayo Pak, wae iki Pak apa? antar kamar kosong. Lah. Ajeng ndelok niki lho. Ah. Upama munduta rukmi Kurang mesra kowe iki Mbak Nun sewu sampean jumeneng. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang gak tresnani kejaba mung sliramu. Tepung gelang anggonku Kupati Wanodya sing dadi gegantilaning nala memanik ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu Yayi. Iki tenan jare. Lho, enak. Marodya caketa marang pun Kakang ndak sengkake ngaluhur pinaka garwa Prameswari, ndak gendong, ndak aja, ndak mulyake wong ayu candak cek. Cah-cah lagi. Ayo, kowe. Aku ya pengen lo dikolokne digendong ngono. Dan pinginan. Ya. kudu iso. Ana sik. Madhep rono.
Madhep rono. Nyapa kok mbok kilani? Patang kilan. Ayo kudu Enek iso. kuwi sakmono. Lho kudu iso wong lanang kok iso. Ayo, aja Nah. sampai kalah kuat Ayo, sampean coba. Mas. Yayi. Pripun Kang Mas? Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani. Weh, edan. Tenan apa ora Kang Mas? Siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing alam kubur. Tak sengkake ngaluhur alam kubur mendembokmu iki kok iso. Kang. Yayi, Dawuh. siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing ngaluhur minangka garwa prameswariku, Yayi. Edan tenan mesti kuat iki mesti. Set. Iya. Piye ta aku kok mau bontang banyeng ya Kang Mas? Iya ta, Kang. Iki jane sinden apa gali? Kok malah aku mbok angkat? Lah aku lho njaluk gendong malah mau bro-brone saiki bokongku lara. Lah iya. Malah kaya wong manol iki. Ora ngerti lah asline kuwi kuli batu. Wong kok iso. Lah kowe ya ngono kok ndendong ngene ra iso. Lah wong awake sakmene yo. Oh. Ayo. Sepurane ya Yayi. Ora kok aku arep miloro kowe ora. Ananging. Ananging Hmm. awit tresnaku marang sliramu gedhe banget jare. Mula kuwi awit sliramu bakal tak senengke ana ing bengi iki awit minangka aku tandha tresna kanggo sliramu. Awit kok iso wat awit ae. Lemdune. Upama munduta rukmi Syukur lara tenan sikile. Sing lanang pekok ae. Saya tak coba delok tanganmu. Lho deloken to Kang Mas resik le tanganmu kok kaya tukang nguli ngene to Mas. aku iki pancen gaweku sing asli ki bengkel. Jo layak rupane kok kenapot bosok. Penting kan iso nruntung. Sing penting iso ngeng ngeng ngeng. Ah. Lho. Tartamtu kok iso. Ya ndang, kowe ra ndang ae. Tartamtu tak ruti ibarat wong numpak susu. Prau. Pas banget mana prau kok iso. Lah apa mau aku madhep rono aku iso muni prau. Lah terus. Lah pas ngene ngeti ngono ya aku iki wong latah ya. Oh. Pas ngeti kono pas susu. Ing madyane. Wah, apik. Iya. Malah kaget aku. Ya. Ing madyane. Ya ora pas iki. Ben sakarepe wong wis die lho kaya ora pas meneh. Jane tak kemopet to ya. Jala nidi temah goncing ngagenjong neng pagulingan. Ki coba to ya? Lah nyapa to kepala apik kok iso. Wah, rasane terwecep-tercep. Cacahe kurang ajar. Ki mung lengke wakeh mung. Mata. Ngene lho ben aman, ngene lho ben aman. Nek diwalik ngene kan aman to, Mas. Nah, ngene lho, ini malah aman apik. Ya ora? Padha ae. Kita lengke wolak-walik. Digarap caca ya. Mangga terselah, siap diteruske apa? Terserah.
Apa? Podang kuning, Podang triuning, kuning ya kena, kuning ya podang kena. kuning, oke. Oh. Oh, cah musik malah nonton. Monggo. Ya. Sugeng dalu warga masyarakat Sukorejo. Oh malah diratakne. Podang kuning seret ireng
Wah, hebat. Matur nuwun. Imeng wis dibawani Mas Mondol sing bawa bablaske tembange podang kuning, heeh. supaya kanggo panglipur sedaya warga Sukorejo sing bengi iki kumpul bareng tasakuran, kumpul bareng tirakatan mapan ana ing daleme Bapak Kepala Dusun bengi iki. Hebat. Pamundutan kuwatah nih, heeh. Diaturke. Iki ana ninggal tatu. Kami Harjo. RT 36, heeh. Wah, RT 36. Ana langgam ali-ali klasik. Nggih. Ana caping gunung, wis maya. Ana resepsi, ana kasutyan. Karo iki nyuwun siji wae, lesung jumenglung Pak Kasun. Oh, Pak niku bapak sampean niku. Nggih. Kasun. Monggo niki dipun pinangkani setunggal boko setunggal. Napa riyen ninggal tatu riyen? Oh, manut mawon. Bertika mawon nggih. Sidene tanjak setunggal. Oh, Mbak Asya. Mbak Asal. Mbak Asya. Niki nggih. Sepat. Sepote monggo. Musik Kanca-kanca. Kanca-kanca saking Cakrabuana. Iya. Sambil menari, lihat kereta sambil saya panggilkan beta, kereta tak berkuda. Beta, tolong antar saya. Dalu. Urung timpakne kok iso gagi ae. Saged? Nggih, sugeng dalu Mas Dalan. Dalu Pak Yuda. Nggih. Sugeng dalu Cak Mondol. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Jenengan sehat, Mbak? Alhamdulillah. Dereng ngantuk nggih? Dereng. Tesik semangat. Tasik. Kula nggih tesik semangat. Jenengan tasik semangat. Semangat. Kok semangatnya lemes ngoten nggih? Landasi trecep-trecep. Tambah kakean leh mari ini. Kepanasan. Nggih. Nggih. Niki pamundutane napa, Mbak? Kersane Oh, dipilih. monggo. Enten ninggal tatu. Terus Ninggal tatu, ana lesung jumenglung, ana Mau caping gunungnya sampun. caping gununge Resepsi. Resepsi. Napa ali-ali mawon? Nggih, langgam ali-ali. wah ali-ali. Panyuwunane klasik. Heeh. Wah ali-ali. Heh? Iya. Ali-ali ya kan. Ali-ali. Jenang kula lali aja lali ali niki sulih kula Aja dianggep sepele. Kula mboten melu Amung ati tansah nggon deli yen dadi lara gelo ben sakarepe sedih rinten dalu ketok-ketokan kewala nganti besok
bakal bali yen bali bejo kula langgam ali-ali. ya Ndek Monggo. ngok-ngoknya kendangan iki penake digarap Semarangan ya ta? Apa kuwi rebab karo gambange sing rada ditonjolke Mongal. balungane cukup nibani tok oke Leres. Monggo. Ngagem ali-aliku pamrih. oh enak ngene iki Ojo lali marang aku. malah Ayam. eli to bae sing rebab Nadyan kula mboten melu melingono lelabatku lamun ambani seloko imangani namung tansah damel juwo niki ambane kencana pamriye anesah mangkiyo raharja yo sinanti-nanti yen nganti ilang mripate penake jarene nemani rupita yen nganti ilang mripate besok Nganti ilang pripate besoke wis cangkeme warak semangat niku Ah. pilihanku mripat terus pamrih enak meresulistya ingkang marni bersanono ali-ali ayo bakula romanis ngagemo ali-aliku pamrih aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke melingono lelabatku lamun empeni seloko emani
Matur suwun. Hebat, sampean niku nadyan tembang kuno ing peranyatane ya tatas tetes titis mboten wonten ingkang sisip. Luar biasa, luar biasa. Sembah nuwun sanget katuran pinarak. Kang lajengaken tata adicara salajengipun nenggih wonten pamundutan saking Mas Kami Harja RT 36. Iki ngersake ninggal tatu. Ninggal tatu. Lah iki diantara adik-adik iki sing pernah ditatoni sing ndi? Ayo sing Mbak Dea. Mbak Dea. Apa nih? Kasunyatan. Kasunyatan. Ya ora apa-apa. Kasotyan iki. Kasutyan. Kasotan apa kasunyatan iki? Kayake kasunyatan ya. Kasunyatan ya iso lah. Heeh. Kabuana iki termasuk Campursari tolak ukur. Tolak angin. Tolak ukur, tolak angin. Segala macam lagu ora nolak wong Cakrabuana itu tolak ukur. Tolak ukur. Ukur. Ono Mbak Dea ayo supote cah. Ya, Mbak Dea. Atas. Ayo Mas, dilemok malah meneng ae. Tolak ukur. Sandale diseret lamane meletup Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta jadi ruko tetap merdeka Cah senengane mblegong nih karo kacan Mbak Dia kok nyolot langsing. Aku diet aku, Mas. Hebat sampean diet nopo ngenes? Ora no, aja ngono ta. Ora percaya sampeane wonge bahagia, murah senyum kaya Mas Mondol lho wonge guyu terus. Lah kowe murah senyum mau gendeng bajane, Mas. Antara murah senyum karo merongos. Jadi Ngelokne prongos kowe. lah ngono kok gak merongos lho. Iki ora prongos. Lah apa? Raiku sing kemunduran. Ternyata. Untune kudune ditatapno lah apa? Nah, sampean budal rak sampean tatapne dhisik kok Ya wong raine dijok. Kulino lho, untune sila. Untu kok sila. Lonjor. Napa wau pamundutane? Ninggal tatu enten. Wonten Kasunyatan. Kasunyatan ya, Mas. Oh, berarti ini musik nggih. Musik aja. Kanca-kanca Kersane mboten Cakrabuana. gabut sing Nggih, musik. tetep diatasi ta musuh tah Cakrabuana pancen ya tolak ukur. tolak ukur ya. Ngono kuwi enak jane, Mas. Kok greweli. Dites dulu coba berapa nadanya. Sak pira. Wes piye? Wes betok? Sampun. Ayo jajal dites sithik ya. Coba seberapa? Hati turang lilo. Enak suarane dia, jan perkembangannya pesat dia. Kowe Takoni dia. anding wong liya. Napa sih mereka? Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Dan iya dia. Babasane gambar. Perkembangannya kok wesak dia. Wesak tenan. Suaranya kok enak. Oh enak. Nanging tutu aku sing duweni. Hebat. Asik. Cakrabuana. Sukorjo Graha Medika Perkasa Bangga Mendukung
Bersih Dusun 2026 bersama dengan Mbak Iya. Allah ukur. Gampang nampa lakon iki
pewesat tenan. Pewesat tenan. Napase ya tenan ya perkembanganmu pewesat tenan. Penak tenan suarane. Oke. Napa Mas? Tesik napa? Iki ana resepsi. Oh, mosok wis mau. Oh iya. Tinggal tatu sing dereng. Lah niki lho tatu. Tinggal tatu. Yen kowe ilang Hari ra ini. bisa disawang Nanging. Halo, samsi. Heeh. Sinten iki Mbak sinten sing anu? Mbak niki. Oh, lagu suwe ora tau metu lho iki. Iki Mbak iki ya. Heeh. Mangga Mbak. Mangga, Mbak, mangga, Mbak. Buana Oh iya. tanpa main kode-kodenan langsung seret langsung pancen ya tolak ukur Tolak ukur. Artine napa to jane kok ngono kuwi? priben Tolak ukur. Mau artine napa? Tolak ukur niku contohan. percontohan lho campur sari sing menjadi percontohan di Kabupaten Kediri dan sekitarnya. Patut dicontoh ngono. Nggih. Nembe garip beni nggih Mbak nembe. Alhamdulillah. Mlampah pinten? Napa? Pinten wulan? Melampah piro ya? Pitu nek ndelok sakmene iki pitu ukurane sakmene. Kira-kira nggih sak monten. Nggih ampun nyawang mriku lho mengke mirip miku. Lah nek mau. Ya ora mungkin lah mirip aku. Kok ora mungkin mirip kowe lho. Oh, gaene ora karo aku. Oh, Tatu nggih. ninggal tatu. Lagu kuno tapi nggih tetep jek penak. Lah ya tatu. Tatu. Oh, Ada, tatu, ada. tatu. Tatu. Padha ae, tatu karo nil tati padha wong padha enek tatune. Lah Lah pokoke iya, nek tatune lak ya wis. Aja ngisini-sini lah kowe iki tolak ukur. Iya. Nadane dipasne cewek. Oh, ki pas. Lah, iki lho. Nang ati
Bir. Dik Robert, Dik Robert. Halo, halo. Matur sembah nuwun DMP Sugeng Telegram Desa Perkasa masyarakat Sukorejo Sugeng Galuh Mas Yudo Masih. kuno lho sampean yo ngatasi iki nek sinden hebat ya ora mungkin. Bagian sing kuno-kuno. Hebat dasare kanca-kanca Cakrabuana sing ngiringi bergabung dengan kerawitan padha mlipir. Lah iya. Padha mlipir lho. Karo rombongan Angon Leno ki pancen hebat. Nggih. Napa mleh Mas? Wonten pamedhutan mleh? Niki lesung Jumengglung kelasnya mangke mawon. Nggih. Ditanjakke sing rame-rame riyen. Rame-rame. Nggih. Sing dimaksud Pak Dalang ora ngono Mas Wangel kandhenan sampean. Maksude rame iki piye kanca-kanca ki murup ngono lho. Heeh. Ya diobong menyala. Ya, obong. Umpani mondol lha. Masuk cangkem kok gak omong blas. Lah. Monggo. Apa meneh? All artis. Oh, all artis. Niki nggih kan ngadeg kok Mak anu Mas niku. Nggih, kan ngadeg nggih. Mas Wek nggih. Mas Wek, nggih. Pak Wek, Pak Wek Jangka. Enggak, sedaya jumeneng nggih mulai dari Mbak niki. Ayo, Dak. Bentar. Napa niki lagune? Lagune Merdeka mawon. Oh, anu mawon. Elo-elo kali gleber. Oh. Apa wi? Napa laler mengeng? Laler mengeng. Lah. Lagune sing rame-rame. Monggo. Oke. Kanca-kanca Cakrabuana, monggo. Loh, piye ta wong tolak ukur. Tolak ukur. Net.
monggo. Cakraku Cek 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 muni ya. AR audio tertentu. Matur sembah nuwun Kofi Graham Medika Perkasa. Apa wis lali sliramu nek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe gak tau ketemu wis sak mestine lali aku
sabar. Iya. Hebat. Mas Yudo. Kanca napa, Pak? Pripun? Sampeyan kira to, Pak? Mboten. Nggih. Nggih. Iki pripun niki kan lakone sesaji Reja Suya. Nggih nutukne lakon. Antarane Joro Sandha kalih Hamsa kan bekakak ratu satu senegara. Nggih. Kirang telu nika Ratu Ngamarta, terus Ratu menapa menika Dwarawati. Nggih. Misalipun anu Baladéwa. Nutukne lakon nggih. Awit wonten menawa wayang kulit menika anggenipun lakon, guyon lakon kedah dipun cepeng. Nggih. Ngoten lho Mas. Guyon lakone kecandak, campursane kecandak. Takkan guyon lakon lakone mboten kecandak-kecandak. Nggih. Leres niku. Betul. Mapan Eh. wonten ing panggonanipun piyambak-piyambak kanca-kanca niaga nggih. Angel kandan-kandanane padha mlipir niku pancen. Ah nggih, nggih. Mangga pareng derek. Monggo. Lakon dipun. Nggih. Monggo nutukne lakon riyen to. Nggih, mangga.